A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hada. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadu abduhu wa rasuluhu lan nabiyya ba'du. Trop silane ngatur kinarya amunggel kawi rinengga sagunging pawiwahan winantu ing karaharjan sih rahmat sarta tentrem rahayu awit saking wilasanipun Gusti ingkang Maha Agung. Mugia rahayu sagung dumadi kajiwa kasalira tumanem tumanduk ing jiwangga wonten ngarsa jengandika dalasan kula kuwaradin sagung dumadi kalaras kaliyan jejiring gesang titah sawantah kang cumandha mapan wonten negari Nuswantara kanthi linambaran Pancasila abdi. Monggo pinurwakan sumarah mring purbaning jagat Gusti Purbaning Rate kang sampun babar wilasa kanthi mawrahan bagas waras duwin kawilujengan sahingga monto titik kalenggan punika panjenengan dalasan kula keparing nyawiji ing karsa manunggal ing kayun wonten adicara dawuh penganten sarimbit ginanjar waloya tan manggih rubito sakara-kara mila pantes kawijil panglembana kanthi kalimat takbir bihamdi alhamdulillahirabbil alamin. Sholawat sarta salam mugia tansah hamba nyumili ning jalma pininipun Gusti, jalma ingkang sampun nampi sebatan mustikaning jagat iskaring bawana nuninggih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang mawantu-wantu panjenengan dalasan kula tenggo syafaatipun awit wonten ing alaming bebrayan ngantos dumugi wonten ing alaming kelanggengan. Mugia panjenengan dalasan kula pikantuk syafaatipun santos saged ngempal nyawiji wonten kasuwargan jati sesarengan. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang rinengga sagunging pakurmatan Bapa dalasan Ibu ingkang hamaku gati tuwin sangyaning para tamu kakung semana putri ingkang sinudarsana langkung-langkung para pepundhen para sepuh pinisepuh aji sepuh ingkang hamanggung hamastuti dumateng pepayane kautaman ingkang pantes nampi pakurmatan para pangambating praja miwah satriyaning negari minangka dadya pandam-pandeming tepa tuladha gina sami kanthi kibatan gung Pancasila linambaran tebaning wawasan Nuswantara ingkang tansah kula bekteni. Pangabekti kula katur para alim, para ulama, dalasan para santri ingkang kebak warah ilmu agami minangka dadya panuntun manembah mring ngarsanipun Gusti kang satuhu luhuring budi. Pangabekti kula katur para kadang pangombyong Sri Atmaja temanten kakung keluarga ageng Ibu Sulasmi kang wijil saking Pendhem Tambak Reja Tunjungan Ndoro ingkang tansah sinudarsana sarta boten katalupen para kadang muda tumaruna ingkang sami nderek hanyang kuyung lampahipun pawian prasaja siang punika ingkang tansah kula tresnani ugi ingkang tansah kula banggaaken. Amit pasang kaliman takbi mugia tinebena ing iladune miyang tolak sari
tinebena siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa. Pradapa awit peparing kang hamangku karya kula katunjuk sinaraya hambuka wiwaraning suka duwaraning kandha jejering pambiwara punapa dening panata adicara mila tetitik kalenggan punika kepareng kula tansah ngambil kamardikan tigas wacana panjenengan anggenipun hamaosaken runjeneng adicara ingkang badhe lumaksana setunggal bapa setunggal ingkang sampun rinunci rinumbaka para kadang keluarga. Mundhening adicara ingkang angka sepisan inggih pambuka wiwaraning panghargyan prasaja. Amba bilih sampun paripurna tinata tititataning adicara ingkang angka kalih lampahipun adicara pasrah dalasan panampi. Amba bilih sampun paripurna kalajengaken lampahipun adicara ingkang angka 3 panggihipun Sri Atmaja temanten Sarimbit mawi Cagrik Surakarta Hadiningrat ingkang badhe dipun pratitisaken dening Ibu Juru Sembogo awit purwa ngantos paripurna. Amba bilih sampun paripurna kalajengaken lampahipun adicara kirab kasat kanalendran dalasan kasatriyan minangka gelaring budaya mulya ingkang sampun lumampah wonten ing bumi tanah Jawi. Sanggening para lenggah kakung semana putri ingkang dhat kinurmatan mekaten runjeneng adicara ingkang badhe lumampah mila wonten titik kalenggan punika mugia lulus semulya manggih raharja. Pambukanipun adicara ingkang rasu agami Islam sumangga kadherekaken manuku puja sarengan kula ambek bilih wonten ingkang rasu agami sanes. Sumangga kadherekaken manuku puja mituhu kapitayanipun sowang-sowang. Ilahatihi niyati bi barokatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sampun paripurna lampahipun adicara pambuka wonten titik kalenggahan punika mila kalajengaken lampahipun adicara adat widhi-widana pasrah dalasan panampi. Wonten ari punika Ibu Sulasmi sakluwarga kadang temanten kakung nglarapaken nak Mas Insan Maulana Alvaro wonten dalemipun Bapak Herianto dalasan Ibu Sunarti. Ibu Sulasmi mboten hangirangi budaya luhur budaya tulus ingkang sampun lumampah wonten ing bumi tanah Jawi. Mila kinen badhe hamasrahaken nenggih uburame bebesanan pisang setangkep jambe sarta suripun kalajengaken hamasrahaken risang temanten kakung nak Mas Bagus Insan Maulana Alvaro katur dening Bapak Herianto dalasan Ibu Sunarti. Untuk titik kalenggahan punika Ibu Sulasmi paring sasmita dumateng kula awit bombong biwren manah boten kumawi matur nyambak jadi boten kawis ing lati hana mungkin dek ing jangga mila mekaten Ibu Sulasmi hanya raya Bapa Suki minangka duta saraya sulih salira wontening Bapak Herianto dalasan Ibu Sunarti anggenipun hanampi pasrahipun saking Ibu Sulasmi lumantar Bapa Suki paring sasmita dumateng kula awit bombong biwarinipun manah mboten kuwi matur nyambak jerih mboten kawis ing latihan namung kendhek ing jangga mila mekaten wonten titik kalenggan punika hanya raya Bapa Daman minangka duta saraya sulih salira mila tanggaping sasmita sumangga kadherekaken katur dening Bapa dalasan Ibu Sulasmi ugi Bapa Suki kang minangka atur pasrah Bapa Herianto dalasan Ibu Sunarti ugi Bapa Daman minangka atur tambi wonten titik kalenggan punika sumangga kadherekaken tumuju wonten ing sasana kang sampun kasamaptaken.